pagelaran arus saling dari para ngajak putra ingkang dasawata salat dari mati Busono Kanthi Tekoro jumlah dari penjot sama terima nanti dari para ngajak putra Warogo Siko Wijaya putra kerja bareng dengan Almadani Rekod yang beralamatkan di Wau Kerajaan Baron Kabupaten Nganjuk didukung bersama Zema Pro Video Shooting ada juga FF Enterprise dan juga Erlangga Audio Profesional OS dan ada juga Bos Enterprise AE Jos hey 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 Jos AE Bao AE ayo yo salalala
prajurit soleh kadipaten Ponorogo ya mantarake kasaruprap kaning celeng Sregiraja saka gunung Kendheng. Lho pas baik yo Prabu Celeng Sregiraja Putra ingkang darenate Pala Krama Ratu Jaring Bagus Rabi Waryat Kadipaten Kedhiri wonten mustikane Pandhya nunggal karep dening para raja sewu negara Prabu Celeng Sregiraja nglamar marang Kusumane Isong was Pemasan Malendra Sugih Mas Wijesaraja Brana Kebak ingkang didayan Sati Jayeng Palunggon ora terdas pamapane pandhe sisaning Gurindha ngirit marang kadang-kadang para danipun. Terus kanyara satemut suwun ing Kadipaten Kedhiri nglamar mustikane Pandhya putra putri kinasih Prabu Kertanegara. Lho Pemasan kebagusane kadya jambe sininggal Prabu Celeng Sreging kaya ngayonaken marang Kusumane Isong balangit datang diberi kondang para raja sewu negara kang sekti mahampara. Tapiak lapkane Celeng Sreging ya celeng gembel dasar satria bagus berebudi gawa laksana menapa kang senadya butuh kasempatan watak wantuning Prabu Celeng Sreging kalebu kenya badhe nglamar marang Kusumane Isong balangit putri Kadipaten Kedhiri. Para tamtama Singawijaya putra lumaksana baris. Siap siaga.
Yang mana kan? Boy. Bos. Senangnya perasaanku bertemu lagi denganmu. Sejak sebulan yang lalu kau tak parkir di hatiku. Air mataku membeku, terlalu menahan rindu. Kau datang lagi padaku, pancarkan cintamu. Ku rindu senyumanmu, rindu kumis tipismu, peluk hangat pelukmu. Aku kangen teloletmu. Telolet om telolet, rasanya kayak dipelet. Telolet dari depan, juga dari belakang, bikin ku ketagihan, bikin ku mabuk kebayang. Telolet om telolet, senangnya di saat lengket. Tak penting kamu siapa, mau dibilang apa, bawa aku ke sana, bawalah ke pulau cinta. Senangnya perasaanku bertemu lagi denganmu. Sejak sebulan yang lalu kau tak parkir di hatiku. Al-Madani Record Air mataku Sika Bro membeku, video syuting. menahan rindu. Ada juga Kau FF datang lagi Enterprise. padaku, pancarkan sinar cintaku. Ku Kebos rindu senyumanmu, Enterprise. rindu kumis tipismu, peluk hangat pelukmu. Aku kangen teloletmu. Telolet om telolet, rasanya kayak dipelet. Telolet dari depan, juga dari belakang. Telolet om telolet, Telolet oh. rasanya di saat lengket. Tak penting kamu siapa, mau dibilang apa, bawa aku ke sana, bawalah ke pulau cinta. Singowijaya Putra. Jos. Al-Madani Record. Ada juga Sima Pro video syuting. Ada FF Enterprise dan juga Al-Madani Record, Sima Pro video syuting, FF Enterprise, Kebos Enterprise, Erlangga Audio Production. Why? Tak samar pamore sopo
Sinuk maya winayo ing asepe sinimpen telenging kalba patukaning warana taran saking layap loyo pengak loyo pindho plasating sumpena sumoso para sase Leno pakindamu srombol wandumu kelakon rondo bojomu seneng tanggamu Soma Pro Video Shooting Enterprise Kempos Enterprise Loh Erlangga Audio Production Enterprise Erlangga Audio Production Kempos Enterprise
Tandakari Betula para panjriting turangga hesti harakata eka dojo layu sabe Wijaya Putra. Ayo, jos. Banjur karepku
kepiye jonggrang? Lho satriya temenan. Tobat kowe wani to keparat ora ngerti yen Bandung lanange jagat putra ratu pengging para budam para poyo aku duwe aji sekti Roro jonggrang manut tak pundhut garwa Joko Bandung ana apa jonggrang mesti gelem jaluk apa Cahayu jaluk sepele iya jonggrang panyuwun pantes apa ora dadi Bandung? Ora pantes. Pantese dadi apa? Dari Pak Gapre pantes. Apa kaya Jawa Dardas? Roro jonggrang pancen kowe ayu tenan yen aku nandhang kasmaran waspadakno prajuritmu kalabaran mula kowe dadi wanita boyongan ana apa Cahayu alah wis mesti gelem tak mek bojo iki asik Ojo wong ayu ojo tobat kowe wanita keparat ora ngerti yen Bandung lanange jagat putra ratu pengging Prabu Damarmaya aku duwe aji sekti Pandawasa Roro jonggrang manut sun pundhut garwa Joko Bandung ana apa Cahayu jaluk alah kecil iya jonggrang panyuwun tak turuti Al-Madani Record Zoma Pro Video Shooting FF Enterprise ada Kembos Enterprise ada juga Erlangga Audio Tiga
sliramu nanging anane mung sawadas kanca padha rawani ngungkapne tresno yen ku pandang gemerlap nyamri patmu tetapa gambar baru ning atimu nganti kapan apa iki ora mau duka mun dadi kanca mesra mergo kependam cinta ucapin salam buat semuanya. Almadani Record Zema Pro bersama FF Enterprise Gembos Enterprise
Jos. Para setersa kakung Simawan Petri kang satu kenan paten. Mangkatan kala wagi praeng caleng sergi kang sampun paripurna wonten ing ngarsa panjenengan sami mugi saged damel sukaraning penggane Bapak saha Ibu kang kasobayi sedayanipun.